Awan sumunar cahyamu gedhe pangaribawamu mesti wis antuk nugrahaning Hyang Widi nugraha agung sing ndok tampa aja ndok regeti kanthi nafsumu sing kaya mengkono dosamu kok marang tata gunjak awan sliramu nanging aku lan yati malah aku bisa ngelikake lawan dheweke mula kang mangkono dadi satriya ki aja gumunan aja kagetan nyawan bleger kahanan sing sarwa wagingsih sawangen nganggo pramana sejati lan kowe aja duwe rasa serik karo sapa wae klebu wong angkara murka mergo ning donya iki isine ya mung loro suci lan nista padang peteng utama lan uga murka isine donya